Papat 10.000. 10 papat. Papat 10 mana? Tambah payu. Dadi sak swidak 5, swidak 50 armo. Mo. 45 armo. Mo. Ya 40. Mo. Ya 35. Mo. Ya 30. Mo. Mo ya wis. Ra urusan, ra mung ro kowe aku. Omong dhewe. Korek, seurut ya. Tas pen selawer mo. Gunting 5.000. Tas pen selawer, rombolo, 15-10. Mang ibu. 11 loro. 10 loro. 11 loro. Nyawa, wes, rombolo, yo, siapa? Wah, mau gede banget. Ada sumpah sih, dari situ. 11 loro, 10 loro, nyawa. Ajong. Tas pen. Tas pen, Pak. Keren. Butuh. Laras dari ku gitu graji. Oh, gitu. Graji ini keri wae. Sebelah utara mana? Ajong. Ana ngono le keri. Piye gradine piye apa mau ngapur Bali? Bali ya terserah. Guys, ju Bali ya. Mangewu telu. Apa ya? Oh iya, Mas. Selawe, rambulah 10.000. Loro 10-nya. Ya, telu 10.000. Oh, raisa. Raisa. Bisa papat. 10.000 empat. Yo. Gelem, rai. Bisa, nya. 10.000 empat. Papat 10.000. 10.000 empat. Papat 10 mana? Wah, tambah sing payu. Dadi sak juta. Pen celoro. Murah kulo. Semangat. Bisa tanggu lo. Plastik gratis. Plastik gratis. Yo. Dibet tak teng celorot kaya singo bareng. Ya. Bisa lading. 100. Wong ayu nang lupa nyamburi kepes sing ayu ayu. Belum dud. Ngarep to. Ah, rasa suwen dud. Wah, bening-bening ya. Ambar apa ya. Salenge iki dak bojone kabeh. 100. Asan peso 100. Lah saya ngene ya, disuruh masuk surut, surut si contone iki. Contone. Lading kena nggo mbeli asu mbiyen, saiki ra oleh mbeli asu. Ana undang-undangnya enggak boleh. Kire. Entok kire. Entok oh. Kire entok. Mosok. Apa nang undang-undang? Ngesae ngene. Kowe gelo lading sing wis ra landep kedul utawa nayang. Penak karo nyurung maju ngoten, Mbak ya. Sekali, dua kali, empat kali bisa. Nek gradel nggo ngelus sing tengah iki loro. Nek tanggo munyile siliono, nyonyili ngono ya. Besone leboke kene. Gimbal. Ora, ladinge ngene kita cek. Hit, hit. Regane 100, asalnya regane 50, 45, 40, 35, ya 30.000, ya selawe, 30, selawe armo, 30 edan itu, aja rengola aja edan biye, raisa, mesti ngasli ya, lateng tang bulo, editnya siapa? Kau telat ding, tamu. Bang, dia tu langsung ting celingu. Lah dia tu jarak penting tapi butuh. Tamu lo, talam lo, selawe, ram lo, 15 bro. Kita cek dulu. Kenapa lalu 10? Senang apa lalu 10 lah ting yang ini kok. Langsung. Wah. Nyo tu meneng, ayo. Balik jajal di balik ladep rasi. Peralahan di balik. Lah tengok 10.000 cah cah. Nah, merek yang 10.000 mana? Ya. Oke. Saya kau buri saya. Loro orang bulu. Oh jangan titip pangan tadi ya, gue cek cek. Nah. Kerasa ke? Sedikit mas, kerasa ke mas? Bisa 30.000. Se. 30.000 dulu cuci. 10.000. Oh, tak eh. 10.000. Aja nganti tiba nganti landep. 10.000. Jenenge ayu.
Lewu na. Lewu na. Loro. Lewu. Rambulo, sama nang buri. Karo gunting iki. Ya oke. Lewu. Gunting satu. Ngeten iki. Ya. Pak. Ya. Selasi. Selasi ngerti sapa? 5000. Bungkus anyang-anyangan. Ku tambah anyang-anyangan. Lading 10.000 mana? Acati landep. Lading 10 mana? Selasi. Selasi. Lading kari. Isolasi. Ya sik bariki. Rek barang sik urung tak buka. Oke, ada. 10.000 dua. Ke mana? Saya asalnya biasanya sudah lebih kita lulu lima, telum pulau, selame, kari si rong pulau. Wah mirip bobon mah, dodolan. Wah, persis iya. Ya, pergi kalau gogon, gogon itu mati kak. Kan itu tidak gundul mulu. Tambah lima, tetam pulau, telum pulau, selame. Rombola ya. Tah ngene. Ekstra minggu iki. Molas bayar wis. Ekstra. Oh, jangan tani 10. Eh, jangan tani. Eh, jangan tani 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. Ditendi. Ditendi. Asante. No. 10. Ya. 10. 10.000. Ya akeh. Ditendi. Hah? Sepuluhnya. Dan juga DWD di terung bayar. Hah? Sepuluh ya bu. Iya. Ya. Sepuluh ya bu. Sepuluh. Sepuluh. Nah sini. Intendi. Ah, gede murah rayangan. Oh iya. Larang sithik ra gelem. Kok didomke trengen tani blondrokan ya ket mau. Anggere wong ayu njaluk murah ya. Nek cah tuwa diblondroki angel. Cah tuwa blondroki angel. Batu, Pak. Sik urut. Mangane Bu, kane Bu, 5000. Sik lampu sik, lampu sik, lampu sik. 5000. Urut ya. Engko kabeh tak kei murah tenang mawon. Lampu tenan, Pak. Lampu kene rene iki dhewe ae mbak rasane jak bojo nek anu iki. Bojone kaya nang omah ya. Kae to. Kae to lampune to. 100. 90. Ulah nang piye? Wis nyang 20 mendelep emang. Ngomong nyang 20 barang nu mendelep senengane. Cah ora. 10.000. Senengane cah ora. Kaya kancaku yo ngono. Kancaku wae ngileling banget ya. Ngileling tenan wong yo jan. Tenan guys. Eh apa kan? Oh. Rene apa? Hei, Gus. Agus. Wewe bareng ini to. Ora kramat. Karo pitik. Karo pitik gelem nyalai kodrat. Mula sosok pitik petok-petok. Enggak cocok. Ya ora cocok di adune. 190 iki 40 watt ya. Loh, mereknya premium. Orisine SNI Standar Nasional Indonesia SNI. Premium panelet. Loh. Oh no. Sudah lima. Sing aran aku kaya gogon mas apa ngon? Sing ngomong tau. Iko kaya bedes. Pedes gundul. Satu. Sama puluh. Belum puluh. Pitung puluh. Sudah lima. Sudah uar mo. Sudah. Sakit lima. Penyuting ngarang gue medani tikus tau. Apa tikus oke namun? Pitung puluh, swidak lima, swidak, sekitar mah? Mah. Petang puluh lima mah? Mah. Yang petang puluh? Mah. Yang telung lima? Mah. Yang telung puluh? Mah. Mah, ya wes. Rang puluh. Rah urusan, ramong roh gue aku. Ngomong dewe. Pasang iki? Aku. Tapi ini larang ya mas. Ya, sapal gini ya. Wah, udah iso larang. Original ya mas. Ini ralamu sembarangan loh, segini kita nak loh. Iki telek kukulake jare mbok kebeline. Kancaku kukulak bengi-bengi. Jam 3 bengi. Ana yang Libanon ngono, liwat Israel. Pi wani pa liwat Israel? Wani piye nyang ana ketemu karo soreng-soreng kok wani. 15 watt. Barangnya Mas. Tenan.
Kowe ngerti bojone kancaku jarak 100 meter ngerti geblak. Wong putih. Ini wong ora ngambah lemah. Kosongan. Jong ketok dong ora. Jong ketok dong ora. Mbok wong siluman. Siap-siap. Ora ngambah lemah. Loh, boleh dicek. Ora apa-apa. Terus dari rumah sudah saya cek satu semua hidup. Saya bawa ke sini semua saya pastikan hidup semua. Tidak ada sing geblondro. Daripada wong tunggu gelor lebih baik ra payu nek kula. Naudzubillah min dzalik. Kita cek. Ora apa-apa. Astagfirullah irung ini bingung. Irungnya gede. Astagfirullah. Ora apa-apa. Ini ya meledas ini. Wes ana mikir to. Bos. YouTuber weteng tok. YouTuber weteng tok. Lah wes ngono kuwi alus ceking-ceking ngono kuwi. YouTuber weteng tok. Kali bakul plastik barangnya, ngomong ya. Wih, bakul plastik gue, piro dite, piro. Bolong lo. Gue nak cukur nanti mas. Kalau cukur. Gue nak cukur baru separuh ya. Ngece ya, ben ngece dite tak dina lah kapok-kapok. Senengannya. Dite tak dina ngerepan nyetori plastik terus. Gue nak cukur baru separuh ya. Hati-hati dong. Om rambutnya emang separuh. Ya pak. Tapi hati-hati di sini orang itu plastik terus. Aneh nggak itu. Jenuh sama mas jenuh. Oh mas. Jual kemin lah. Oh jenuh jual kemin. Jual kemin. Selawe usici. Ya rong potong 100. Sangang puluh. Wolong puluh. Pitong puluh. Sewita. Seket. Bayar. 45 tunggu neng petang puluh nyong ya mbak petang puluh mbak kok jadi ngefan ragu ngefan gitu ku ngefan malah ngomong wih gue sesok pak gue sesok kok ngefan ya tunggu terus kok gak pakai kelenggang gak perlu nunggu jangan godongnya godongnya tak apa-apa padahal pedes kok ayo sakit 45 remo petang puluh remo tak telu limo. Eh, setelah mulai betul orang yo. Setelah mulu. Oh, dah gemang. Lihat era tu, kamu dah delok delok tak. Senengan orang limpa yang murah. Nek murah ngacung, nek orang orang. Acara ni ngono ke? Iya, kompas. Ayo korai. Nek murah ngacung, nek orang orang ngacung. Iya, ngono ni. Mana murah raya nek larang meneng wae. Lampu ni murah raya ngoleh. Yo, kesini be. Yo, kenapa? Yo, yes. Loro patang puluh. Alah, cek. Bali mana? Ya patang. Ah, patang. Mana mudewe no? Oh, pokok anget banget. Ya anget banget ya apa? Ah, tak kira kayu. Kayu cilik. Patang puluh. Bengkong ya. Patang puluh lima. Patang puluh lima. Patang puluh lima. Ya telu lima. Wes telu mulai. Lima ngas perai no. Ora butuh. Ora mung ora mung roko wegah. Ora. Ora. Ora 100. 1000. Lho kok sabari aku. Gambar cap kirek kawin. Mangewu siji. Ora mangewu, 35.000 nya. Papat. Ora telu ae. Papat. Ora iso. Ya papat nya. Rayaan to nek murah. Ya kene apal karepmu to. Mangewu empat. Ah, gara murah duit yang celorot. Kaya singa bareng. Ya kok sik kok rakeke ora aman ya nasibmu kok. Sepeteng dhek mlebu sik ora urusan. Hah? Ora sang kuping ra neng kok. Cawet sik. Iki merno cawet e. Siji, loro, telu. Hah? 4, 5. 6. Wah, ora 6. Oh, pas iki. 6. Sese. 6 sama ne? 7, 8. Ora sadeli. 8. Sama. Sira wae. 8, 9. 10. 11. Ora entek. Apa mari kabeh. 10.000. Iki 10.000. Rahman ya nasibmu. 10. Heeh, aku 10.000. Papa. Kurang 3. Kurang 3. Kurang 3 ditendi. Ditendi. Kurang 3. Kurang telu. Kurang telu. Kurang telu. Kurang papat. Kurang papat. Kurang enam. Hah?
Kurang telu, dit mundi? Wis. Dit endi? Kurang telu. Berapa? Kurang pira? Kurang telu. Se. Dit endi? Wis iki Mas, sing kakek. Aku ora kroso kok. Nah, kurang telu, eh. Sao kurang telu neh mau? Kurang telu se. Sing kurang telu se. Kurang telunya. Kurang telunya. Se, ya se. Siap. Ayo, Rauman ditmu tak balik lipat dua kali. Biar aku yang ngapusnya cek-cek setrum dah se. Ya. Saya nyutek setrum kuwi ya, lelemu kuwi. Ya, sama ne. Peran telu sama ne. Peran telu mana ya? Peran telu mana? Jalannya. Peran papat? Ya. Kurang telu mana coba, nyo? Kurang si. Si? Papat pas kok. Mana? Pada ngapusi aku ya, dosa lah ya. Arek ngakali. Pada bodoknya aku ya. Kurang 6, kurang didali. Mau lumang mas? Oh iya, kurang 6. Cici, telu. Jangan ngolok kuwi toh. Ya kusi, plastiknya sih ya. Plastik. Orang Indomaret tuh. Kurang cici. Plastik gratisnya. Wis kok ora diplastik iki. Oh iya. Wah, tanganmu halus, Mbak. Ya. Sangece. Sangece aku iki. Nyatane dilus seneng nek anu kono. Rasa gratis. Rasa gratis. Rasa gratis nang Jawa Ngajung. Baskom. Eh, mburi? Wis. Ora tuku njaluk kae ya, kae sak kae romo. Eh, diplendengke kaya kandamnya jajalane. Oh, diplendengke ya, ndek bojo kaya dikai plastikmu.